Krimping budale prajurit kuda wis anggempreng lumayu nuju palagan swara cambuk anitir kaya ing antaring macut samandiman amberat rata denawa iya oh Krimping dale prajurit kuda wis anggempreng lumayu nuju palagan swara cambuk anitir kaya ing antariksa pecut samandiman amberat rata denawa ayo lo bose jaran lo iki jarane ora tau nggih balapan iki ora tau nggih balapan ayo wes ngalon-ngalon sayang kasayang priya nandang goyo sayaki kena kanggo tulada gandes lowat angati busana sayang kasayang kana kanggo tulaga kandes lowat amati busana suwun Mas Mirun
Cek, cek. Hop, cek. Cek to. Iki jenenge goblok kabeh. Wong kok nentone kae karo iki sing iso munyer sakarepe dhewe kok. Sik to, Cek to urung dadi kok. Kowe apa ya pinter? Ya ora iso. Cek to. Manut jah paijah, Kong. Manut iki. Aku. Iki goblok iki kono tong cengok dhewe kok. Kabeh iki yo an. Paketmu ki ora pe. Ayo Mas. Wes ayo. Tarene ho. Dati. Ya. Panjen yo suwe ora gladen suwe ora latihan kok. Ya langsung tampil termasuk luar biasa iki. Iya. Iya, awas. Oh. Iya. Nek tenan, kenek tenan iki, Bang, kenek tenan.
Tamong ngene di jaranan kapan lekas ngene iki ditampani yo nyuk. Lah ya ora ngerti, mangki sadurunge diomong dhisik. Lah jaranan genah digambui. Kowe ngapa kowe cilik dhewe? Oke. Terima kasih buat Wong kok terima kasih. Aplaus buat para penonton semuanya. Yuk. Sik Mas, lah aku ngeprok kurang roto. Ternyata Nah yo iki sebuah seni jaranan itu luar biasa. indah yo. Beh, tempone wong, cek pisan iki ora gara-gara gatel ora kere aku. Aku ngeret pitik jebule ditaleni yo. Udah sampai mumet dikeprok bardolo. Ya Allah, ya Allah. Ngeret pitik. Luar biasa buat para pemain-pemain. Gimana Mas Jaranan Ewat? yang ada. Aplaus buat Turonggo. Apa iki? Nggih niku wau, tepuk tangan. Manunggal Budaya, Anom Budaya, Sari Budaya. Satu production fit team Wirata Onek. Gabungan Ya, toleransi. memang inilah kami para tiktoker. Dadi TikTok iku lek ora edan, ora dadi. Nggih. Makanya ini bukan sebuah promosi nggih. Kakak cangkem. Oh, cangkemmu meno dhisik. Aku ngomong. Ayo. Ini bukan sebuah Aku lek kembar. meneng. Gentenan ngomong iki. Ampun ngantos lali nggih. Lek enten tulisane Bang Hewot sampean Aja gelem. plus tanda plus ora promosi iki. Aja. Niki Bang Hewot nggih. Aja kakak ngomong ayo Mas, tarik. Yo Mas Lintang Asmoro iki ana request. Pak Wanto kudu nyanyi. Lintang Asmoro karo Sindene. Ayo Sindene sapa? Sawan milih Pak Wanto. Piye? Lonte neh ngopo? Sing lagu sing anu Mas, apa sing mari meriah ben kabeh joget ngono ki kira-kira apa Mas? Apa Kang Bardolo? Lorenzano. Engko nah. Ayo Mas, dadi.
Ya, ayo, ayo, ayo. Eh. Monggo Budela, ini padha dadi kabeh. Ayo Budela naik. Ayo Budela naik. Iki sing ndak gambuhe Budela ndak mari. Wes, bene, wes leren. Ben. Ayo. Ya, ya. Ya. Gambuhe ning kono kalau. Ya. Wes jadi to. Aku dadi ora ngerti duit. Moh duit iki. Moh. Dadi yo ngerti duit.